Makpur aku. Pun saya engko seneni Pak. Makpur. Assalamualaikum, Mak. Mak. Loh, Dok. Nyapo kok balik maneh? Mak. Es cetelup kundi, Mak. Walah, ya wis mlebu. Tak ganti bendel senenge Pak. Rene, mlebu, rene mlebu. Nggih, kula nunggu. Kula mboten wonten wangsul, Mak. Es cetelupe gak enek. Lah kuwi sing ning jero dodomu apa? Kuwi ayo. Tak mimi, Mak. Ya Allah, mau kok ombe to, Nduk. Terus aku piye, Mak? Mboten wonten mulih, Mak. Piye, Mak? Dos pundi, Mak? Aku wedi diseneni Pak. Pak, kereng aku kok paling dijewe. Niki es setelupe tibake tak mimi. Tak ijeni yo. Ku ben rasane Pake. Ya sik tak gawekno. Lek dikongkon Pake iki diiling-iling. Wong dikongkon tuku es setruk kok diombe dhewe to, Nduk. Marine tenan ndang wangsul ya, Nduk. Terus aja diombe. Diparingne Pake lho ya. Ya, Ki. Tenan lho ya. Gak pareng dimimi. Digawa mulih diparingne Pake. Nggih. Ya, Nduk, gek nang mulih. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Mak. Kula dongaaken warung jenengan iki manis-manis. Kula dongaaken rezekine jenengan kathah lan barokah. Kula dongaaken jenengan sehat, Makpur. Pun nggih kula tak wangsul. Dadah, Makpur, terima kasih. Kula wangsul, Makpur nggih. Dadah. Tenan lho, Nduk. Mulih lho. Nggih, Mak. Aja diombe. Siap, saya langsung pulang. Engko ndak lali meneh, mari rene meneh. Engko seneni Pake. Mandar gak diombe meneh. Jenenge arek dikongkon mungkin ngelak ya diombe. Ya. Aku kudu mulai iki, kudu mulai. Aja dimimi, kudu mulai. Pak, niki es setelupe, Pak. Piye to kowe iki? Wong dikongkon tuku rokok karo setrum kok entuk setrum tok. Rokok endi? Supe lho, Pak. Pak, elek ngenteni lambene kemecer kate kecut salah udan-udan. Padahal mau pun tak eling-eling, cetlop rokok. Duge menika lali. Mosok Pak ditukono es tok. Lambene Pak iki wis kecut. Nggih, sepuntene to, Pak. Kok ditukokno es cetruk tok. Ngene iki lek ngongkon awakmu. Benjing gak lali meneh, Pak. Meneh aku gak kate ngongkon, aku kate budal dhewe. Dipane katepan ben gak lali nggih. Wis ilang kecut, kongkon ngombe es cetruk. Tak adus ana. Nggih tak adus. Sepunten nggih, Pak. Pak ditukokno rokok. Toko es cetruk. Awas nek mbok baleni. Nggih, Pak. Nggih. Nah, adus. Nggih tak adus.
kongkon tuku rokok. Pae lah kok dudu lambene dijono kecut. Ya Allah. Arek opo ngene iki wis kaki. Mandar adus tenan arek lek dikongkon adus. Ya Allah duwe anak kok ya Allah lalian piye to kuwi. Sing lalian iki kudu pae, wis tuwek lalian. Sik cah cilik lalian. Ya Allah. Enak. Gak apa-apa wis ditombo pecut.